kawis tinggal Mbak Vira sampun laku dodok sesedoan wonten ngarsanipun Romo lan Ibu. Bilih Mbak Vira ngaturaken bekti kunjuk dumateng Romo lan Ibu nyutabeng dawuhan pangestu. Mugi-mugi Mbak Vira anggenipun hanggar beni pikantuk 7 wulan mangga beli sampun dumugi titi wancinipun Mbak Vira anggenipun hanggar beni nglairaken putra lan putri